nggih mboten sami, cengkoke dewek-dewek. Ana wong tua ngomong desa mawa cara. Sejen kandang, sejen ingon-ingon. Wong pucang karo wong blambangan ya kaya-kayane ya pada tapi ya beda, ana bedane gitu. Dados alhamdulillah Padepokan Satria Rembe niku arep kena domongna anu ya mandan anu. Nyong gawane ngomongi bocah sing mandan dablek-dablek kaya niku lah. Kaya niku. Men apa kendablegane mandan terkeke suwe-suwe mandan pada orang dikarepna wong tuane dewek-dewek. Ya alhamdulillah wong anak nyong ya wong angel. Nyong suruh tau anak semene tuane yakin demi Allah. Para sedulur. Nyong semene tuane urung tau ngelairanan bocah. Iya Pak Ayu. Ayo sing ngelairna wong wadon. Rekaya gawe nek nyintang. Lah niku. Kados meniki pripun adhitaranipun niki lare-lare saking Satria Rembe badhe nyobaken pasugatan jogedan sing ora kaya jogedan, ibingan sing ora kaya ibingan, tapi mandan disenengi agi era zaman seniki. Dados pundi kiprahipun lare Rembe niki lho Devil Satria Rembe. Monggo ingkang badhe joget badhe nyawer monggo saged ngajeni topeng-topeng barang menika ora medeni ora yakin bisa ngedani. Monggo sing arep sedekah ora ana nyok tukang ngembeknya gelem diparingi sing penting ikhlas.
Bisa maning? Ayo.